Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepriye kabare bocah-bocah dino iki? Muga-muga bocah-bocah kabeh diparingi seger kewarasan. Amin. Bocah-bocah ketemu maneh karo Bu Yaya ing sinau bebarengan basa Jawa. Bocah-bocah dino iki awak dhewe bakal sinau wulangan 5 pasinaon loro. Basa ngoko lugu lan ngoko alus. Apa iku bedane basa ngoko lugu lan basa ngoko alus? Yuk saiki disimak pembahasane. Nah, saiki bocah-bocah sik padha eling apa iku basa ngoko? Basa ngoko iku tingkatan basa Jawa sing paling kasar. Basa ngoko ana loro jenise. Kaping 1 ngoko lugu, kaping 2 ngoko alus. Saiki apa bedane ngoko lugu lan ngoko alus? Ngoko lugu yaiku ragam basa kang basane ngoko kabeh, ora butuh anane pekurmatan. Jadi basa ngoko lugu itu basa kasar semua ya anak-anak. Tidak ada percampuran kromo inggilnya. Basa ngoko lugu umume digunakake kaping 1 bocah padha bocah, yaiku kanca sapantaran utawa padha umure. Kaping 2 wong tuwa marang wong sing luwih enom. Saiki apa iku ngoko alus? Ngoko alus yaiku ragam basa kang basane ngoko kecampuran karo basa krama inggil. Jadi ngoko alus itu ada percampuran antara bahasa ngoko yang kasar tadi dengan kromo inggil. Kromo inggil itu bahasa yang halus. Basa ngoko alus digunakake kanggo kaping 1 omong-omongan karo wong sing dikurmati, sing wis akrab banget. Kaping 2 nyeritakake wong liya sing luwih dikurmati. Basa ngoko lugu digunakan untuk yang pertama bercakap-cakap dengan orang yang lebih tua, yang dihormati, tapi yang sudah akrab sekali. Kemudian yang kedua, ketika kita menceritakan orang lain yang lebih dihormati. Bocah-bocah, saiki ayo gatekno tulodo iki. Adik wis rampung ngombe obat. Bapak wis rampung ngunjuk obat. Ukara loro iki padha ya bocah-bocah. Bedone sing dhuwur ngomongno adik, sing ngisor ngomongno bapak. Adik iku wong sing luwih enom, bisa nganggo tembung ngombe. Ngombe iku kelebu jenise ngoko lugu. Ukara sing ngisor ngomongno bapak. Bapak iku wong sing luwih tuwa. Yen ngomongno wong sing luwih tuwa nganggo basa ngoko alus, bisa nganggo tembung ngunjuk. Lestari tuku sego pecel. Budhe Rahayu mundhut sego pecel. Ukara sing dhuwur nyeritakake Lestari. Lestari iku bisa kanca sapantaran, isa wong sing luwih enom. Dadi ing ukara iki bisa nganggo tembung tuku. Tembung basa ngoko lugu tuku. Ing ukara sing ngisor iki nyeritakake Budhe Rahayu. Budhe Rahayu iku wong sing luwih tuwa. Dadi ing ukara iki nganggo basa ngoko alus. Basa krama inggile tuku yaiku mundhut. Dadi kudu dieling-eling ya bocah-bocah. Basa ngoko lugu kabeh tembunge ngoko yaiku basa kasar.
Dene basa ngoko alus tembunge ngoko dicampur tembung krama inggil. Gunane kanggo ngurmati. Kepriye bocah-bocah? Wis padha paham pasinaon dina iki? Muga-muga apa sing Buyaya sampekno dina iki manfaat kanggo bocah-bocah kabeh. Buyaya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.